Saiki blender. Beda ta? Ha iya ya. Ya pancen bener. Wong biyen adus nimba, saiki sanyo. Wah ya undakane dhewe-dhewe ya. Wong biyen lunga ngepit, saiki pit gak mesin. Jenenge motor. Mengkari ngegas karo tenguk-tenguk, otote ora obah. Mula wong saiki kebanyakan lagi umur 50, 51, 55 wis ngendon penyakite. Ndi sing jantung, ndi sing ginjel, ndi sing kencing manis, ndi sing kencing pahit. Kencing pahit ki ra ono, Gong. Ono. Iya, ya pancen mula awakku lena diobahke. Ora ketang sedina mlaku, mrana mrene ngopo to ngopo. Nendangi tanggane upamane. Aku jenenge ora olahraga ning gawe kisruh senengane. Ya bener pancen ya bener kok. Mula saiki ya wajib kudu tetep awake dijaga ya, Tru. Iya. Kaya kanca-kanca ki sing nyambut gawe bengi awan turu nyambut gawe nek ana kesempatan iso melek sore wis tutuk le. Turu ya mlaku-mlaku. Heeh. Ngalor ngidul ngubengi omah utawa mlayu-mlayu lari-lari kecil mergo umur 45 munggahke ora diwenangake mlayu-mlayu sing nganti dipeksa kuwi ora kena. Ning cukup jalan kaki wis memacu perkano apa jenenge pekerjaannya jantung supaya tetap sehat. Heeh.